Eh, garapane rek mane? Iya, piye enak garap rauto barang e. Tukang las tenanan iki, eh. Mikir-mikir. Yo. Atret menak ora. Minggir, Man. Minggir. Minggir, Man. Minggir. Nggih. Wae sapa, Ju? Aji. Hah? Aji. Oh, iya iya. Gawe kuwi ya. Gratis. Ben ngaduk. Apa lah cara uang barangnya diraduk kayak gini nih ya lembut lo ya lembut api aja tadi ini ya ini lo warnanya api mantap ya sip lah cara hasilnya hampir 100% mantap. Iya. Yo kok lama ganti maneh ngono toh, eh? Aku lek gak ganti-ganti nyar terus ayo. Padahal